Moga tasik kalibur sinaringan kalian satria wangsul swantenipun dorayu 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 ririn satria mada. Sesideman ngaten. Nggih, saking Bapak sinten menika? Adiwoto nggih. Jenengan sing nampani ndara kula isin tok e. Jenengan mawon. Matur suwun nggih, Pak. Nyuwunipun wonten sesideman Ndorayu, monggo diaturke. Tor, Mas. Ya, wis klumpuk-klumpuk laris-laris. Niki digagrak tayub napa mawi seragen, Pak? Napa langgam? Jangkep mawi bawa. Bawa. Lah iki rada lali buka, Mas. Oh ngaten, iya. Sesidem ini menang bener Pak, iya. Sesidem menang, ini demenang, ini menang-menangan lho Pak, maksudnya ngono Pak. Anje, mami bawa ngaten. Iya, paron-paron dara apa-apa ya, wang loro, wang loro. Ya Allah, dina ini gue sergepin Tommy. Sergep apa? I love you. Boleh undang-undang. Iya to jare separo. Batinku sing mesisan, ono mesisan kowe. Angrurung marang bendoro. Sikile kenapa ngono? Lah. Sang dia ayu pincir nginjangake alis. Terus tresno sesideman. Thank you.
Usman iki mangkat terakhir dikek kenang-kenangan selendang sutra kuning terus dicolong karo sapa karo anu Joko Tarub kuwi nalang mulan.